sapa? Kowe takon karo aku. Iya. Opatih dalem negara Kambangan Pucuk Gunung Gomuko. Anakku patih Candrarasa, ya Candrakesupa. Candrarasa, ya Candrakesupa. Iya. Ndak takon jeneng sapa ora Depontojo. Ngendi kasaktianmu jangan bumi. Wis ngerti karo aku apa bang wong tuamu ibumu mbahmu aku ora kabeh golongane kok waspada Gus iya memper nek ngerti karo Ndoro Jalan wong kondang wong pangkate dhuwur lho akeh sing do ngerti nek kamu ora ngerti kowe wong sungguh ngamarta jeneng Petro Kangkong Bolong ya kudu ponan iki aku digambar dilepoke ning layar TV kula yo konangan. Enggak ulo ngerti karo aku, ayo. Jajal ngerti jenengku sapa? Wong ngerti nek jenengku Bagong. Kok diomongke? Wong kelalen aku. Kowe Bagong. Aku anake sapa? Kowe anake Semar. Du. Lah nek dudu anake sapa? Semar ora manah wong Semar kae lanang kok. Medan. Jajal ngerti omahku marang endi? Omahku marang kidul. Wis tak dol, kaya nyewa. Omahku marang ngalor. Aku sing kontrak ora di omah. Ngampur kene mungkin. Ajar ramalane ces nang tenan ditakoni togel mesine piro iki kira. Aja judi maksiat. Oh, para maksiat kan besok matine munggah swarga. Aku foto jero. Badau timbalane pun dan ngamal. Dak jaluk badane kenyang duno. Dak jaluk badane Siwa Prabu Duryudana. Sing kok kunjara iki wegan golek mungan aja. Ora napa jaluk awet kae nandhang dedosa pami karo ingkang sinuwun Prabu Dinamambang. Arep bubarake negara. Arep ngrangsang negara kuwi aja melu-melu entuk tak jaluk ora entuk tak jaluk. Karo kepiye nek ora kok ngake tanding karo aku. Ayo. Tak jaluk ora kena. Tak jaluk ora kena. Ora entuk tak jaluk tak tuku. Sing dituku apane iki jaluk apa to? Jaluk bandane Durna. Wah, jaluk bandane Darna. Durna kok Darna. Sabuniku tanding karo aku sabun konyol.
mateni wong. Luwih-luwih Pantarja putra jadi mati keluarganing Pandhawa. Sing ana kanggo jago, ana kanggo conto tepo tuladane ngakeh. Nganti Antaja mati besok ngamato kelangan nacak, kelangan sejarah. Ora wani mundur. Aja mbelani luput, aja mbelani dosa. Aku sing sabun dandani luput, aku sing sabun dandani dosa. Aja kaget sumbar males. Ora butuh sembur konyol.
aku naga sewu mataran Nagawara iya Punggawa negara Kambangan adine Gustiku Prabu Diwambang arep apa kowe Raden Janaka wis ngerti karo aku apa bau tak jaluk kepundenku paman penemban lan Koko Prabu mesti bandane pakujarane ora kena tapi bangku urusan Astina Janaka kuwi legan golek omongan nek ditu nadyan Durna gurumu nanging kae njlomprongake nadyan Duryudana kakangmu nanging kae lakune nista jae nutur penakil ping pira Pandhawa dipaeka pamrih patine wit jaman bom balik gara-gara lakon Pandhawa dadu malah kok nulungi apa luput nanging kae kadang tuwa menanging kudu tak ayomi lan tak tulungi kamu piye ora kepulungake bandane lakon ana tak pateni nek iso manteni paten ono aku mati Janaka niku. Nek Janaka mati mengko jagat akeh rondo kempling. Akeh prawan joke danan. Mongko widodari kayangan kepati-pati seneng karo kowe sabung wedok sambung jeblok tiba kabruk Janaka. Ora ketang wong wedok gandine sing lanang kon golek cengkir gadhe digambar Janaka. Kowe nek kakung kaya kowe putih kaya Sembadra. Golek cengkir gadhe digambar togok kurene. Gambar Durna kurene aja mulang. Minggat ora butuh patera. Aku mau mateni perintah Raja Gustiku ngayomi bangsa nadyan siji suku lan agama. Nanging padha dene urip padha dene umat menangi diayomi. Kok tak dudet pati nganti papu. Sabudimu Janaka.
yang berjalan merokok iblis makna lampu di jogetan. Oh, nopo seluman, kue nopo kue ngadep kono kapanku melayu-melayu meripatmu adus gede kue merengelek. Oh, nopo ini ngopo ulo seluman. Aduh Gusti Kambangan Prabu Diwangambang kula nyaturaken tetilasan. Piye? Leres dawuh panjenengan lampah menika kentheng ngarep ning abot ketemu mburi. Iya. Lari-lari broto-broto sami rawu. Gatotkaca Antaja Janaka niat badhe lebet bandanipun Pandhita Dana. Lan bandanipun Prabu Duyudana. Panjenengan keparang lengser saking Rabbun. Iya, sakajute. Dipun pamrigani Adipati kekalih saged nimpang nanging Janaka pinanggih kula. Iya. Sinipun Janaka perangipun samru, perangipun musuh. Bagus Gusti, ning perangipun tilar tata kami sababe apa? Kula dipun trajawangingan boten kula waos, boten tak sembur. Boten kula ketak, boten kula copot. Kula dipun culeng mripatipun. Terus putusipun. Monggo dawuh panjenengan nadyan perang ning ora kena males. Awit dawuhipun menang ora ngalahke lurut tanpa bala. Kula dipun ajar dipun culeng boten kanthi males bisane menang dipun Gusti kula nyuwun tulung. Lho tekan kapan kene karo kamalan mundur aku sing sampun iki.
perang opo? Satria opo? Prajurit opo mongko kowe lancuring jagat. Wong perang kok ora nganggo aturan. Wong perang kok ora nganggo penatan. Kok dipaido kok. Man ora apa-apa sing penting ora wis meja loro. Ngawur. Ndak jaluk aku kuwi. Ora kok ngake wanginanku. Amono wanginan.
ya tak trimo padha ana. Kulo kembang sopo. Kembang sopo uceng awak kulo ning karo kulo kenceng pinter panas. Nggih. Kulo kembang sopo. Awake kulo ning atine kenceng. Iya. Bagus. Anu kulo kembang sopo. Arep turu ning kembang sopo. Saru. Saru. Kok saru aku nira kowe? Kuru-kuru bakso. Tegese nadyan awake kulo ning atine kenceng entuk dening uceng kembang kuwi jenenge uceng. Aku ngerti. Kulo kembang yo nadyan turu ning kembang su. Turu kok kembang su. Aja menika sing nonoman tuwa ya meneh do kembang su. Sak aju iki lagi itu kulo ngaturaken kembang su nang kelaruan. Iya. Iki ngaten Gus. Kang gunung kok muka. Iya. Kang putra gawe waca kerja kok pamrih. Kalih pati-pati ning uga kalah ning ora manes. Ndur janaku ning Solo. Iya. Mulane culek mripate mlayu ratu buta metu. Jenenge Prabu Dewa Mambang ngamuk punggung. Layu janaku kalah nyuwun tulung Gus. Amuk. Ditabrak bathukku njoto. Mula besok meneh persiapan adegan karo Ndara iki kudune persiapan. Aku lali kapan aku ora tau ndereke marahi. Mulut diapalke ya mulut yo. Derek Ndara Janaka carane kepiye? Derek Ndara Werkudara kepiye? Ngono nek ndek aku kepiye? Neng, apa? Ndara Werkudara tututi yo. Yo. Petruk nabrak aku. Wah, dan yo melampir pengkarang dulu apa lagi aneh. Ya. Masa kelamaan mau belek. Kok? Turun yuk. Idan. Wong lompat-lompatan. Tak sepakani. Bapak karo Petruk lompati aku. Besok muga-muga sugih kowe. Walah kleru aku iki. Kulo besok nang mantu aja wani karo metu ngono. Kok mantu ngono, bali karo metu. Semua. Jalan. Tutup ren. Yo.
men dengan imbledos awakku. Oke ono. Ampun, tak terkak ora kontan diwitik ora apa-apa kowe palsu. Piwulange kakimu biasa tenang ora ngalake luluk tanpa bola sugih ning ora simpen. Nek ora wani kowe mundur cangke meneh durung pancine badar. Kuku ora anakmu, anakno kuku.
jogan karo Petruk. Nggih, pripun Gus? Gandeng jagone kalah kangkung botoe sing dereng maju. Rasa aku jemangkah kemelami tangan Petruk milang-milangake lan boto pun lho. Kepangen lho. Anak sawat senjata sapa tamanmu sapa taman sing gagal. Munggah kaya menungso ngadil Petruk.
siang pantoro rati ampun tirta kulo tanono yang kaeksi wayah ulun ke kesmo munggah kadiratan kanthi badan wadah ingkang wayah ngaturaken panabekti kula kunjung ngandhaping foto ulun iya ulun tombo kamu ulun pundi foto sabati yen iwak ngomong apa nang banyu yen welut mapan lendut yen ketek ana wit-witan yen macan ana alas kayangan papaning dewa manungsa papaning cupada kita badan wadah munggah kadiratan liwati angger-angger pepalining dewa wigatine apa menawi kaya matur kula kinten dadak menangi tatal awit tak duwe ngertos tubang mesti jagat godhong tiba lumampur manika nggandini wijenipun kakung menapa waresti gesang kula pecah kula sampun kawula jagat ulun yen ngantos kula matur menangi tampal ulun padha renang menangi ngadol ana sing tuku ganeg ganjil ana kang takon ana kang ngancil ulun pundi iya pestak dan kinaon suwanipun teng wayah iya kanthi badan-badan kasesoman aku ulun pangapunten iya ingkang wayah kula pun tresna tesih dipun tepaken dados bata ing jagat kula mboten. Tesih dipun menaken ngomong para Pandhawa menapa mboten. Nganti besok perang Bratayuda jaya binangun. Purnaning Bratayuda jeneng itu tetep ngomong para Pandhawa. Yen tesih tetep dados bata pamongking para Pandhawa. Iya. Kula masuk pirangan. Kula nyuwun pepadang padang soroting surya nanging peteng gesang kula nyuwun obor kula nyuwun pepadang awit kula nandhang pirangan marwane awit menika wedal Dimas Kudara Kakacundang Janaka Gatotkaca Raja Kawon mengsana lendra ing Kambangan wujud raksasa naminipun Prabu Dewa Mambang manggen wonten gunung Goh Muka sedaya kampung ulun kepareng kula nyuwun senjata pitulung kados pundi kangge mejahi nyinaken Nalendra Kambangan Nalendra raksasa menapa kalampah manungsa badhe dipun jajah raksasa manungsa badhe dipun jajah para bala Gandharu Kresna aja kok bacutake usahamu ora tembung butuh jajah manungsa nanging sing bener nyalingake luput sing dhuwur ngayomi sing cendhek kowe luput ning ora ngakoni luputmu nah dan Kresna kuwi dipising Wisnu Kresna kuwi dipising Dewa nanging jeneng kita wis ngejolatan kesempet kesandung nandhang peten jeneng kita nandhang lumutan kamu yen kowe njaluk pati Raja Gandharu kleru nadyan kae buta Ratu Kambangan kae buta Ratu Gokarna kowe kudu sing pono mandeng aja nganggo mripat nanging mandeng nganggo ati nek trisane nganggo mripat kalingan godhong bakal ilang kalingan gunung ilang nek mandeng nganggo ati kalingan tau kudu ngerti sapa aku sapa kowe malah kula dhewe ngertos cangkringanipun pukulun perkara nanging kang mekaten ulun muga kababarna kasayata ulun ora renang dina iki nglancani lakon ingkang durung samestine kuwi ora dipune bener yen paduka mboten marangaken kula pun pejah dinten nika kemawon kula nyuwun pejah ulun
Lara njaluk tombok kenang apa urip kok njaluk mati. Mongko kowe ngreksa jagat wajibamu dhewe rampung. Nek kowe wong urip njaluk mati sugih urip iku keleketan dosa kakean kelutan. Rumangno bener kok matur kulo. Wajib paling kulo sing bengkong dilempengake, sing luput didandani. Dina iki kasmo jeneng kita mudhun ing Subondo permanakno. Aja nganggo kaca netra, nanging nganggo kaca batin. Donya sing iso jagat kayangan urusane para dewa. Yen jeneng kita ora iso ngikasi gawe dudu Bata Pandhawa dudu Wisnu. Jeneng kita ora iso jagat Sura Dira jayane kakek lebur dening Panastuti cangkrimane bedhet. Tetelo dewe nyuwun pangapunten. Sing duwe jeneng Dipa kuwi dadi obore rumah tangga ya obore bebrayan agung. Kowe duwe jeneng Kresna kuwi surasane apa? Kresna saka tembung Karasna tegese kowe sing netepake adil. Adil itu marang negara, adil itu marang agama, adil itu marang bebrayan. Jebul kowe mung kandhut ing tembung nyatane ora ono. Dewa sapa jenengmu Kembang Jaya Kusuma. Kembang kuwi kembangi urip lakone umat. Jaya kuwi menang. Kusuma wis ngarani roh. Roh sing menang kuwi wong sing iman. Oh, Kresna. Kembang Jaya Kusuma nambani wong lara uripake wong mati. Kuwi musyrik marang agama. Ora kok jamane wong mati kok urip. Ditumpuli Kembang Jaya Kusuma sing urip kuwi dudu nyawane. Nanging maune ora iman, banjur iman. Eling sapa pantame, sapa sesembahane lan apa agamane. Bar kok tumpuli Kembang Jaya Kusuma, njur padha gelem lakone salat sembahyang. Kowe jeneng duwe pusaka ora ngerti kanggone. Mongko cocok kabeh. Kentek nakal yo tak goleki jago.
sindene. Nek iki sindene. Sindene maksudnya kono dono. Tangkatan. Sopo? Aku Puntadewa. Iya, kuwi sopo? Aku Prabu Timamambang ya Prabu Asmara. Ana opo? Gandengan iku wis padha kalah. Apa Prabu Rawan iku sakanoran dayane sinuwun. Aku patenono. Aku sing nakno sinuwun. Najan Raja Gandharwa sing buta, sing elek mulai jiwa mundur. Buktine Werkudara Janaka ora kok kapak-kapake Gatotkaca mundur kalah dhewe. Kok Prabu mundur ya ora dikapak-kapake malah kok mulang kok tutune banjur kalah. Mula sing ala ning laire batin apik, batin luhur. Kowe patut dadi pengayoman, patut dadi tuntunan. Woi, apik temen omonganmu iki. Puntadewa, opo? Bojare kabar iku Ratu Gung. Ratu pangayoman bangsa Ngamarta. Iya. Jenengmu Puntadewa saka tembung pun anta lan dawa. Kowe kuat kanggonan. Kanggonan jimat Kalimasada. Iya. Kowe ngerti wedine jimat Kalimasada? Lho putra Samatara ora sedhik. Iya, mulane diarani jimat Kalimasada, jimat siji nanging wenange wenen ulang di rumah. Kalimasada ora ana Gusti kang sinembah jaba Gusti Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad ingkang dadi utusane. Pamit sawantai tembung asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Oh, buku sing tupaku malun. Oh, meling biasanya bagi. Orang bengate Prabu Puntadewa gerakapan sang Prabu. Mencorong sacakraning panggilingan Puntadewa nyandhak jimat Kalimasada. Yen tumpulaken ilang wujude Raja Gandharwa babar Kyai Semar Badranaya. Babar dadi Golkar terus. Kenal Golkar. Gojo berapa Pak jagelan kok di Ngapura terus murah jagelan. Jagelan ya gone-gone. Ya kerapan wis. Lah kok dadi benjengan kaki Semar. Ndoro Puntadewa nggih. Iya. Pangapunten kula cataken Karanggendheng. Dudu kula singgah dadi momong, dudu kula ingkang saking kewajiban. Upamane Mas Panglalar pinten karo nek ndok didadak. Setiapipun lho kali kula sing ngomong sama sing tak mong. Ndoro kula yo kerja. Kula biyen kerja. Iya. Pun dene kula sing tak kunjara niku minggu pengajaran. Kula mboten tega, mboten tegel. Kula ngekake wonten gedhong pakunjaran saniki. Petro, di luar Petro. Wendi anu urus polisi ulung mate. Di luar. Anu sing nang jopo pirang-pirang banget, Tro. Kudu ngene kowe. Iki Petro. Petro. Iki dono ditata yo kene do makan ngene, Tro. Ya. Anu apa kene sambal bayi. Kene to. Kene ditata udah eman-eman iki. Semua tamu kan lebih benar semua tamu kalau itu kumpul ojo pati mesinnya ulung dijahit ayangan. Iya. Ini ampun, kumpul yang tambun balik tambun. Makasih balik makasih. Sing loro mengko kowe tolong. Ayo. Petro. Lendi. Mengko kan
patihku kae sapa? Patihku loro kawula kae sapa? Patihku loro niku segawene Ndara Roman. Lan sedulur Bayu Gajah Situbondo. Kuwi Roman karo Situbondo. Nggih. Momong kalih kula nderek kalih kula. Lah nek kula kae kula niku Nagara wis sedulur tunggal Bayu. Mula sing kula ngomong nggih Bayu ning urip, Bayu ning lakon, Bayu ning menungso. Oh, nggih.